Nolo garing. Iya tole nolo garing wis genti kowe nyuwun lagon lawan kanca Waranggana. Nuwun sewu kula nyuwun lagon larasanipun pelong. Sing arep kok suni sapa? Nimas Sunyahni. Lagune apa? Mengkin kirin monggo majeng wonten ngajeng mik. Monggo. Nggih sik nala garing. Nggih dos pundi Kyai? Ingkang cetha le nyuwun lagon sing disuni iki sapa? Oh nggih. Ingkang kula suni Ibu Sulani kok Kyai. Ibu Sulani lah ngono kuwi cetha. Lanjut lagune apa? Langgam Jawi Putri Gunung Pelog 6 menika kaleres ugi lagon karnanipun Bu Harni kok Kyai. Ngono. Nggih. Nika nek mboten diaturi kelangananipun mangke pripun? Celanane. Ayo yen ngono matur. Monggo Ibu Sulani. Gleor. Nadyan aku bocah gunung jagat aduh nangku ora susah kate Moleh. Bocah ngomong wae iki babon lehoren. Hus. Apa kowe ra kelingan dolan ing omahku padang bulan padha lelu
Matur kesuwun Ibu Sulani anggenipun nglanggam jawi Putri Gunung sanget ndadosaken karnaning manah kula piyambak. Iya Tulen nolo garing. Monggo kula aturi lenggah ingkang sekeca gentos sakmangke kanca waranggana sanesipun. Lanjur kula arep nyuwun lagon kelayan kanca waranggana sing mendi. Mangke riyen badhe kula pilih. Pengumuman. Wis ki bocah kok pengumuman ki apa? Ming sak kanca menika kok ramane. Kanca pengrawit ben kanca waranggana sing rumaos telat mboten ketang segending dipotong. Oh. Waranggana sing tau nangis dipotong. Oh. Ki bocah yen ngomong sah kok lho. Nggih guyon kok ramane. Iya ora dadi apa. Ayo matur sing cetha. Nggih. Kula nyuwun kalian kanca waranggana saking Blater Kalimanah Purbalingga Ibu Suryati. Arep nyuwun lagon apa kowe Tulit? Nolo gareng mangke riyen. Besar Jabi kula aturi tembangipun Dandangula nanging gagrag Semarangan. Piucal cengkok saking Kidalang Nartasabda. Dandangula Semawisan monggo. Dandanggula Semarangan. Nggih. Apa bisa Bu Sur? Wong asring nderekaken panjenenganipun Kidalang Nartasabda nggih kedahipun saged kok ramane. Iya. Ya muga-muga bisa. Monggo Bu Sur. Yogya nira kang para prajurit slaman bisa sami anulata tu inguni caritane andeli rasang Prabu sasra bau ing maestati Aranapate Suwanda lelabuhan nipun kang ginelung Tri Prakara Gunakaya purune kang den hantepi nuhun nitra utama Walang Kekek Jawa Wetan ampun kendel wonten Jawi Tengah teras mawon Walang Kekek Jawi Kilen saking wetan ngilen ampun kendel wonten tengah-tengah kendel wonten tengah mungkin pripun.
saninten saninten mah basa prigel trengginas terampil kanca pengrawite Tulen Nolo Garing saka Jawa Wetan terus mlempat mring Jawa Kulon kok ora kawistara nggih mun biasa besilat kon Tule yen ngomong sakepenakmu iku mau Ibu Suryati saka Purbalingga nggih suarane kok bisa ngetan ngulon malah si mubeng-mubeng Ndak tuku sandal, klambi batik. Tulen Nolo Garing genten nyuwun lagon mring kanca waranggana sing endi sing durung kok suwuni. Kantong genten aku Kang, aku tak nyulagon aku. Petruk kena kowe truk ming gare matur truk. Nggih, kula badhe nyulagon kalian kanca waranggana saking Notok Patik Raja Purwokerto. Lagon sing kok suwun lagu apa Petruk? Wah lah niki melempat saking garis niki Yai. Lho kok melempat saka garis? Nggih. Niki kalbu mandan angel niki. Angel kaya angel ki biasane bojo mirah ki bisa. Nggih. Menika pun biasa kok Kyai. Saderengipun dados waranggana niku dados kok biduan langgam ya mbakipun. Ngono nggih. Malah nyong tawuru dadi sinten kok. Ki percaya ngomong. Bojo mirah, monggo kula aturi nembang kuda kulari. Monggo. Ayu lari
Tole Petruk nganti yep-yep mripatku. Ora nyono Waranggana kok bisa nembang ana kuwi mau apa? Kudaku lari ramane. Iya syukur. Ngaten menika tisungsum kula katur kiyaine. Iya dadi pepadanging pikirku Tole Petruk. Lanjur si Bawor men enggal teko mrene. Ayo genten Kang Bawor, ngono rampung nadingin ngono. Wah, Kang Bawor dereng purun, Kyai. Lah ya sakarepmu. Nggih, mangke rumiyin mboten ketang dos pundi kedah prata kanca Waranggara 6 kula aturi nyekar sedaya. Sing durung nembang sapa, Tru? Ni Sunyahni kalian Bu Wahyuni ugi dereng nyekar. Ya digenepake mundak nelongso ora kapongane. Seneng nangis. Cobi kula aturi majeng wonten ngajeng Mik. Ni Sunyahni kalian kanca Wiraswara Pak Bono. Wah, kakung putri. Oh lho kok kakung putri tur nggih monggo kula aturi lenggah teng ngajeng Mik niku ajeng-ajengan. Perok temen. Wak-wak ketekur. Amu tisah. Lagune apa terus? Cobi kula nyuwun. Menika ugi kalebet kabudayan Jawi kok ramane. Apa? Kula menika kepengin saged ngetoprak. Kowe kepengin bisa ngetoprak nggih. Mboten kepengin dadi ketoprak nanging kepengin saged ngetoprak. Ngertos? Ngerti terus? Nah, ngaten. Pak Mono kalian Nimas Sunyahni kula aturi ketoprakan monggo. Nyekar kinanti sandung gentosan monggo wekdal kula aturaken. Aduh Yayi garwa persis banget ketoprakan kok tong. Malah ana buntut ulan telampar ngantemi kotak trotok. Wong ujanku lagu-lagune ngedani temen. Monggo Nimas Sunyahni kula aturi kinanti sandung monggo. Kakang Mas
matur kesuwun kanca wiraswara kalan ni Mas Sunyahni angenipun minangkani panyuwun kula. Matur kesuwun. Ayo genti Pedro si Bawor men enggal teka mrene. Kang Bawor, ngapa lho? Gelis timbali kyaine nginepi lagon. Kanca Ranggana gari siji sing durung nyekar. Sing urung nembang sapa sih? Ibu Wahyuni. Oh, Wahyuni ya. Kon maju. Tembangnya apa Kang Bawor? Meneng bae. Gue mau ketoprakan. Ketoprak nang panggung siki gari ketoprak sing ucul. Ketoprak ucul, Kang. Ya tegese sing ora kaya Miki iku lho. Lanjur karepmu inyong nyuwun Sinom Parijata sing mandan mambu ketoprak iya dong. Oh, ki wong lagi gandrung ketoprak ki wong. Sinom Parijata. Sinom Parijata. Bu Wahyuni monggo kula aturi nyinom Parijata. Iya. Iramane Mares. Kok irama Mares piye Kang Gareng? Cobi sasampunipun pedhot, cobi Bu Wahyuni kula aturi ngagem cengkok kula. Senajan to luweh mangke mboten napa. Monggo kula aturi mirengaken. None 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 monggo saged mboten yen lumampa tanpa wala iya Neng
Kang Gareng Kang. Ayo cakepane kuwi mau luwih welah ki luwih lara. Ora apa-apa tong. Yen nganggo cakepanku ya ora luwih. Yo tulen nolo Gareng iku suarane Bu Wahyuni serak banget awit lagi sawetara sumeng. Sumeng kaya bayi. Kang Bawor, cocok inyo. Awas penutupe dong. Penutupe apa, Kang? Meneng bae. Baladewan Banyumasan. Awas, Mas. Mlaku ngetan balik ngulon liwase jan ora kelakon. Suket latar selang siwut dodonge aja drengki wong seneng bareng sabumi. Nandur jahe nang galengan ana bae godelengan wakul kayu diojian disingkirna wis samayan ditinggal omah
syukur disel cate ijo wis kesel nyuwun ngaso. Bener-bener Pitruk sing dadi pinemumu Nalagaring Bawor mrene padha lungguh. Saiki bali mring pagelaran ana tembung damar mancung cinepet sakmene wae lehmu padha ngaso. Elinga yen Ndara Gatikaca ki ngarepno peperangan gedhe. Muga-muga aja dumadi pasulayan. Yen to dadi pasulayan mengko tundone kepriye. Iku mau tole Nalagaring Pitruk Bawor ayuta padha saning kraton Pringgendani mbok menawa kanggo gawe tenagaku lan kowe kabeh. Wasmar, aku sing teko Wasmar. Dawuh pangandika Den. Iya, Wasmar. Kebeneran Wasman Nalagaring Pitruk Bawor do kumpul. Iki ana wigati. Ingkang wigati iki ingkang bisa nampi ki Wasmar ya. Monggo Den, kula aturi pinalenggah ingkang sekeca Den. Langening kalangyan gelar panda moncar tinolir kekonang surem sorote tan padang surem sorote tan padang purnameng gegono ramane apa Bawor lho kok malah nyelo-nyelo nyewara kowe ndara wis anggene arep takon keselamatan apa ora angger arep takon keselamatan nyong apa ora ngono nyong oh kami cicang ya wong ketimbang ditakoni becik genah oh ana apa to War mboten wonten napa-napa angger ajeng takon keselamatan kula mboten mriku. Wah Semar aku tak kandha ya wae. Sawise ndak sawang wah Semar Nalagaring Pitruk Bawor padha slamet aku ya syukur. Mbok menawa ana luputku nyang wah Semar Nalagaring Pitruk Bawor aku dipangapurani lan sebaline ya wae. Upama Wasman Nalagaring Pitruk Bawor duwe luput karo aku wis ngapurani luwih dhisik ya Wasmar. Acarya Parata kasan miwah ekatono Sang Hyang Wisa Gnimaya Supratita
Ndara Kulwisangeni inggih mekaten menika kawistara sampeyan cekat-ceket. Mboten ndawakaken gagang mboten badhe kathah pirembagipun rawuhipun kagungan kersa kados pundi. Ing semu ngemban wigatos menawi wigatos menika badhe dumawah ingkang uwa kula monggo dipun ngendikaaken Den. Wah, Ndara Wisangeni wigati temenanan Kang rawe mrene Kang. Minggari mireng kok Tong. Iki ngene ya Wasmar. Wasmar aku durung matur karo Wasmar, maturku mring Wasmar mengko. Awit iki gawean sing kudu nyambut gawe dhewe-dhewe. Nala garing karo si Petruk, si Bawor dhewe, Wasmar dhewe. Iku mau mula Wasmar tak aturil enggak ing mburise aku bakal meni gawe lawan si Petruk anakmu lanang. Dados kula kapuri semisih rumiyin. Inggih manut kali sampeyan Den. Gareng Petruk. Kula mandan ajri Den ndara ketingal cakat-cakat sanget. Dos pundi Den? Monggo kula aturi paring dawuh. Nala gareng karo si Petruk saiki uga kowe mangkat sowan ing kraton Pringgendani kowe. Kowe ngadepa ning ngarsane Kakang Prabu Anom ya Kakang Garkaca. Nala gareng Petruk mangkat. Ayo mangkat. Ayo Kang. Mengko sabar. Kula kali Kantong iya sewanteng kraton Pringgendani iya nggih nyuwun pangestu sing ati-ati muga-muga waluya jati kang dadi laku jantramu Nala Gareng. Nggih matur kesuwun. Ya wis mangkat. Nggih matur kesuwun. Wis mrono mangkat. Medhit pelit. Mboten ngertian wong kula nyuwun sangu kok. Wah, Kang Gareng wong nyuwun sangu kok ming cukup matur kesuwun, matur kesuwun. Kowe arep nyuwun sangu terus? Mboten. Arep ngopo kowe? Ming gare mangkat. Nala Gareng wis mangkat. Menika medal ngetan menapa medal ngilen? Sing cedhak metu ngendi? Medal ngetan ingkang cedhak. Ya wis metu ngetan Petruk. Ning nuwun sewu. Wonten proskawan ing wetan menika kula gadah sambutan kalih bakul rujak. Lanjur, mboten wantun langkung medal mriku menawi kula dereng nyaur utang. Mongko pira Truk? Naming 1000. Nya iki ndak wirone 1000. Murih kowe mlaku ngetan wae Truk. Murih enggal mlaku. Nggih, matur kesuwun. Kepenak 1000 rupiah dadak kesahan kesuwun. Kantong dipun paringi sangu. Iya kanggo nyaur utange. Kula kabari medal pundi bareng karo si Petruk. Medal ngetan, metu ngetan. Oh nggih. Kula ugi gadah sambutan 1000. Sing ngutangake karo kowe? Bakal rujak ing proskawanan ika wetan kok Ndara. Wis kowe metu ngulon aja bareng karo si Petruk asal ketemune ning Pringgendani. Sebel. Oh, pancen awak babal. Aku ora diparingi sangu Tong. Ya wis. Bawor, mrene. Kula sik kenapa? Mrene kowe. Lah. Bingung temen. Kula ngereke nyambut damel kiambek jan bingung. Lho. Kowe ora padha pegaweanmu. Napa sih kula? Wa Kresna dadi Dewa Surya Ndadari. Senajan to Dewa Surya Ndadari wis ana kang anti-anti. Ya kuwi kongkonanku buta ngedadiani cakra nanging mbok ora ketemu. Ing maka wa Kresna ki bakal mundhut kang mbok pergiwa bakal diunggahke ning kayangan. Kersane Jawata ing kayangan kang mbok pergiwa ki bakal kanggo sekaring bale Marcukundha Manik. Lah lajeng kepripun? Pringgendani iki ribut ngarepake peperangan kok. Mula Kanjeng perang ora. Kowe tak dandani kaya kang mbok pergiwa, kowe dadi wanita. Lah. Kula kan dados sastri kula repot ndoro manut rene. Oh iya.
ribet sanget nanging kula nyampingan lho. Ora apa-apa. Kowe wis kaya Kang Mbok Pergiwa, kowe sapa sing arep ngarani kowe bawor? Oh nggih dados salik nggih. Ning swaramu aja ngono ta, War. Pripun? Swaramu aja kaya ngono. Sing kaya pangandikane Kang Mbok Pergiwa kuwi. Nggih kula sih mboten pangling kan niru swantenipun ning kula mboten saged cilik kok lho. Mbok kok cilikake swaramu masa ya kok ora bisa. Ayo. Nggih. Napasamenten ya kurang cilik kok aneh. Napasamenten kurang cilik. Napasamenten kurang cilik. Nah, lah mboten toyong lho. Wis kowe ndang nyucupa drijiku. Nggih. Nyucup driji. Iya. Remel mambu balok lho. Ki bocah cetha ngarep-arep balok ki mesti ki bocah ki. Nggih mboten lho. Mripatmu ki mripat balok kowe. Nggih cucup. Wis kandha. Tobat Dimas Wisogeni 10 ki napakake ya. Salisaku kaya ngene, rupane ya pantes aku ki dadi Pergiwa ya Dimas Wisogeni. Bagus. Nah iki aja mincek-minceki ndak ngetarani kowe. Oh nggih. Napa? Lho, aja balik maneh swaramu. Mengki nanggeripun kesah saking ngriki swanten kula alit lho. Ageng alit saged niki angger alit. Aja kuwatir nggih Wisogeni. Niku. Nggih, Mbok. Anu ACDC lho. Yen ngono ndang kowe mangkato. Nggih. Ndak tinggal keri yo nggih Wisogeni. Ketemu karo Dewa Surya Ndadari. Yen Surya Ndadari ora bisa kecekel dening Buta Raden, wis ana sediane si Bawor. Wah Semar wae. Monggo kula anti-anti sampean, Den. Tonjong Bang Tarate. Kados pundi jejiban ingkang badhe kaparingaken dhateng ingkang kula Dendara kula Wisanggeni. Oh Semar, aku ngerti. Ingkang mandhegani Brajamukti Brajalamatan ki ora ming ratu-ratu wae. Ana salah sawijining dewa. Dewa sinten ingkang ngombrongi titah Ngarcapada ingkang lepat? Oh Semar, ngertiku kok ya jenengane Sang Hyang Siswaya Jati. Kuwi sapa ya, Pak Semar? Sang Hyang Siswaya Jati niku pripun niku? Iku lagi ngudaneni karepe Brajamukti Brajalamatan. Bakal munggah ning Kahyangan Petung Liyung nyuwunake sirnane Kakang Harikaca, Kakang Antasena lan aku dhewe. Lah iki sapa ya, Pak Semar? Lah niku Den, niku teng ngriku.
Mene mekaten kula saged ngaturi pirsa kali sampeyan. Menawi dewa Siswaya Jati tumutim kula nggih badhe tumut. Awit Siswaya Jati niku mengsahipun Ismaya Jati. Ismaya Jati niku kula. Oh ngono. Lah niku datang pundi niku? Munggah mring kayangan Petung Liyung kok Mas Semar. Mene mekaten sampean kula aturi lenggah rumiyin. Kula badhe wangsul dhateng jaman kedewan. Ketoken sak putih Kadi Tugu Sinukarta. Selira mboten mobah mboten ngalisik mboten sengguh lan ora wain. Nalika semono Ki Badaraya kepareng kondur mring jaman kedewan. Kanthi lampah sidakep saluku juga mapeti baban Wiwaranawa masesa Pancandriya catur kang biningkat paduka kang Srinidikara. Katrimah panyunipun Ki Lurah Semar mandi kepati-pati. Nalika samono kalamun saged kadulu dening panduluning manusa. Kadya kukila kang mijil saking kurungane. Sukmanipun Ki Semar mijil saking raganipun Ki Badranaya. Nalika samono wonten ngedadosan sukma untal raga. Sukma mijil saking raga, raga manjing dhateng sukma. Wontenipun Sang Hyang Ismaya Jati.